sing nyambut gawe jebule mendem-mendem tok. Iki lho Pak, enak Pak. Nyoh. Wong kurang ajar. Hah. Oh enak Pak. Loh, piye to Pak? Pak. Lah kok padha ora enak bedane? Tak mbok kei. Iki lho Pak, rasane sing wene Pak. Koclok ya. Ah, rasane iki lho. Ora ning ngono kok bapak iso mbok kei koclok kowe iki jane. Aja mbok lungi Lah nek mbok. dikai kowe yo kok ombeno lho. Ndek kenane jiye bareng aku kok. Hah, Iki sing asli, Pak. ora usah. Itu lho niki sing asli. Oh, lek sing asli ki ngono to. Ya. Masa dat? Wah, kuat. Tiar. Nembang, Mbak, nembang. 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 Iya. Aja nembang ku mang, nembang liyane. Liyane.